Niwang Supana Mahadil wikana sasmintaning sun jagat wasisan Ngubanara. Kakang Pati Udawa. Ayo ndadekake kagiat sira Kakang Pati Udawa ingsun piji mangarsama. Kakang Pati Udawa. Lho niki diweji sesembahan kula. Pangayom kelan kula wonten ing Madyapada prapteng delahan. Wanter sabda pangandika Paduka Gusti kula ingkang sinuhing Ndrawati. Miji dhateng wiswanipun ing abdipun Patih Udawa. Mugi andadosna ing kawuningan. Nalika ingkang abdi tasih wonten ing alun-alun pangraos kula kumitir acaruk maras Pindaran Salomba pinanjer katempu ing samirana. Nanging sareng wonten ngarsa Paduka tebih saking raos kemarasan diweji wanter sabda pangandika Paduka ingkang abdi kepatihan cemadung dawuh. Kakang Patih Udawa ya. Kadiparan anggonira Kakang Patih Udawa ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun maranata tata rakiting negara Ndrawati. Kakang Patih Udawa menawi Paduka ndang bab tata rakiting praja sadaya mboten badhe anguciwani. Para kawula sami sayek saka kaptiakar luhring nusa bangsa tuwi negari ing Ndrawati medhaipun para abdi prajurit boten kendhatanganipun sami gegeladen lakri daning aprang sawanci-wanci praja Paduka katemping parang muka boten badhe anggepok kunca Paduka Gusti kula ingkang sinuwun ngabdi kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhemna diweji sembahan kula. Kakang Patih Udawa ndadekake bombong tias ingsun ora liwat pakaryan ingkang utama tindakna selawase lan diprayogakna anggonira ngadhep ngarsaning ingsun. Kakang Patih Udawa sampun boten kirang prayogi diweji namung dilan sak samunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeping pangabektinipun ngabdi kunjuk sandhapada Paduka Gusti kula ingkang sinuhing Ndrawati. Kakang Patih Udawa ingsun tampa tiba sepadha-padha. Kakang Patih Udawa apa dene sira Dimas Haryos Tyagi prayogakna nggone ngadhep ngarsanipun Kakang Yayi kadangipun Kakang Dimas Haryos Tyagi. Kawula nuwun Koko Prabu sampun boten kirang praganggen kula ngabiyantura ngarsa Paduka Kanjeng Koko Prabu. Namung kepareng ingkang rayi garba ruci ngaturaken sembah sumengkeping pangabektinipun ingkang abdi kunjuk ngarsa Paduka Kanjeng Koko Prabu jimat sesembahan kula. Koko Prabu pengayoman kula. Iya, Setyaki ndak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana kula pendhingga jimat paribih dayanana ing kasantosan Koko Prabu sembahan kula. Prayogakna ngendira ngadhep ngarsanipun Kakang Yai kadangipun Kakang Haryos Tyagi. Sampun boten kirang praganggen kula ngabiyantura ngarsa Paduka Kanjeng Koko Prabu jimat sembahan kula. Nun mangke Koko Prabu dereng sawetawis dangu rawuh Paduka Kanjeng Koko Prabu jimat sembahan kula. Koko Prabu pengayoman kula ing Mandura. Koko Prabu Baladewa sarawuh Paduka Kanjeng Koko Prabu ingkang rayi ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhapada Paduka Kanjeng Koko Prabu. Koko Prabu pengayoman kula ing Mandura. Koko Prabu Baladewa jagat wasesane Bathara Wayagtura jagat Pathik Indra Jaladewaku. Ya, Yayi. Tansah pinanganing kawidadan niring sambikala sawaningipun Kakang ing Mandura ana ing Projing Ndrawati dina samengko iki. Asung pambagining Yayi Prabu wis ndak tampa karya bombong penggalipun Kakang ora liwat pudi astutining pun Kakang Wae Tampanana Kresna. Kula pun dinggo jimat paribih dayanana ing kasantosan. Mboten langkung kasekecakno anggen jenengan dika lenggah. Koko Prabu Mandura, ya Yai Prabu. Kaya wis ora kurang prayoga praptanipun Kakang ana ing Projing Ndrawati dina samengko iki. Kadangipun Kakang Yai Prabu Ndrawati. Koko Prabu. Nadan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu. Kadangipun Kakang Dimas Tyagi ndak tampa. Sira jadhi aturke bekti kelawan pun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana. Lho pendhingga jimat paribih dayanana ing kasantosan paring maestu Paduka Amwahana kabagyaning gesang kula. Koko Prabu kadangipun Kakang Garbarusiya nun amit pasang kaliman tabit sinuwun nadaning ngabdipun Patih Udawa ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk diweji sembahan kula. Kakang Udawa ih kasinggihan mekaten. Kakang Patih Udawa wonten timbalan sinuwun.
yen piranganing para nalindra nayaka munggahing Punggawa munggahing marang Nyai Prabu Ndarawati atur bekti kelawan pun panjenenganing sun ndak tampa kanthi lega-legawaning ati. Nanging yen to Kakang Pati Udawa ngaturke bekti kelawan panjenenganing sun sing gedhe pangapuramu sembahmu ora tak tampa Kakang Pati Udawa. Waduh sinuwun. Nyawa-nyawa jimat kula, pepunden kula ing Mandura. Lajeng dosa kalepatan kula menapa dening Paduka mboten nampi dhateng sembahipun ing abdipun Udawa. Menapa kula nandhang kalepatan menawi kula nandhang lepat dosa menawa ing badhe kula sandhang nanging menawi kula saestu kalepatan tumraping negari Mandura kapatrapana pidana mawi tata cara Ndarawati menapa dene Mandura kula mboten badhe selak Kakang Patih Udawa wonten timbalan aja kadoati kajroning penampa yektene sira Kakang Patih Udawa ora luput tumraping Baladewa nanging Baladewa ngrumangsani yen to nalika aku urip ana ing Widara Kandhang ginala wenthah dening Kakang Patih Udawa. Luwih-luwih Baladewa dadi ratu ing negara Mandura kuwi gedhe. Lelabuhaning Kakang Patih Udawa tumrap Baladewa. Turut yen ditonton babakan umur, luwih tuwa Kakang Udawa tinimbang Baladewa. Mura ora ana jamak lumrahing ngatasé werda ngaturke sembah kelawan taruna. Dosa penging bakal ndak sandhang yen to aku wani nampa sembahing Kakang Patih Udawa. Nanging malah kosok balen. Sembahe Baladewa wae tampanana Kakang Patih Udawa. Mriko saestu sinuwun. Iya, lahir batin. Waduh ladala. Waduh, gogrok sekrupku. Ndadosaken bombong raos sing manahipun ing abdipun Patih Udawa. Mboten langkung kasekecakno anggen jeng ngandika lenggah. Kaya wis ora kurang prayoga praptaning Baladewa ning Gatra Brajing Ndarawati. Kakang Patih Udawa. Koko Prabu sasampunipun lenggah ingkang langkung prayogi sewu-sewu karapatanipun ingkang rayi tadah wadana dene rawuh Paduka Kanjeng Koko Prabu mboten kula papak mawi kreta kencana saha ingkang rayi mboten amiji ampeyan Paduka Kanjeng Koko Prabu tandha sih tresna tuwin bektinipun ngadhang taruna tumraping Kadang Werda Koko Prabu Mandura. Yai kula wonten timbalan ora usah perlu repot-repot. Siadi mapak kelawan pun Kakang nganggo kreta kencana apa dene tata upacara ning kaprajan. Siadi amiji ampeyaning pun Kakang kinarya tandha bektinipun Kandhang Taruna tumraping Kadang Werda. Bab kaya ngono mau ora perlu sabab saka pitunganing pun Kakang pendak-pendak pun Kakang sowan ning Brajing Ndarawati tan prabeda pun Kakang kuwi kondur marang Brajing Mandura. Semono uga mangsa kala ingkang wis katetepake besok yen to ana kula wangsa munggahing Yayi Prabu Ndarawati. Nganti sanggaring para Kadang Ndaraka bakal tedhak ning Brajing Mandura icalon sarta icalna jigo kelawan Bekewu Durgama Sangga Runggi Mandura kareng kono kaya dene Ndarawati. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan Koko Prabu ing mekaten ndadosaken bombong raos sing manah Yai Kadangku Ndarawati hiyo ingkang salajengipun kepareng kula badhe nyuwun dawuh wonten wigatos menapa Koko Prabu dene Paduka rawuh ing mboten paring kecara ingkang saderengipun menawi kepareng kawedharing kathah tumunten kababarna nanging menawi wadi tumraping para Kadang Sentana monggo Koko Prabu kula kanthi manjing salebeting kedaton kula dherekaken pepanggihan catur netra kelawan ingkang rayi Ndarawati Koko Prabu Mandura. Yai Kresna wonten timbalan ingkang sepisan praptanipun Kakang Brajing Ndarawati sayekti nuruti kelawan onenging galih ingkang tan bangkit pinambeng lakar wis watara lama pun Kakang ora ketemu kelawan sira Yayi penggalipun Kakang ketukulan rasa kangen kelawan kula warga Ndarawati. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan Siadrak ya manggya yuwana lan para putra Sentana garwa uga tansah manggih yuwana Kadang Yai Prabu Ndarawati. Berkah paestu Paduka Kanjeng Koko Prabu sedaya tansah pinaringaning kawidadan tuwin kawilujengan Koko Prabu syukur mangayu bagya sekti jumuruk. Dene ingkang dungkap angka loro. Sadurungipun Kakang ngandhake apa to wigatine dene pun Kakang prapta ning Brajing Ndarawati iki nanging ingkang wigati gawok penggalipun Kakang ngungun. Dene nalika pun Kakang prapta ning tapel wates negaring Ndarawati. Oh aduh Kresna, Kresna. Ora nyono babar pisan jebul Yai Prabu Gane minangka dadi songsong pengayomaning para kawula negara Ndarawati iki.
pancen disengkuyung dening para kawula. Ketitik Udakara miturut petungane Yayi wis ana pirang warsa pun Kakang ora sawaning Ndorowati. Nembe setunggal warsa kok lagi setahun. Ewadene kaundhaaning Projeng Ndorowati kaya wis tumpuk matikel-tikel. Nalika pun Kakang prapta setahun kepungkur, kahanan Ndorowati ora kaya ngene. Nanging saiki kahanan Ndorowati lah kok beda kalawan setahun ing wis kepungkur. Saya becik, saya apik. Kabeh dalan katon resik. Pinggire tinata wujuding tetanduran-tetanduran ingkang edi lan peni. Mongko mawa kembang-kembang iki nembung wekasan disawang katon asri lan kepenak. Kasinggihan Koko Prabu. Ing tak kandhakake kuwi nalika pun Kakang ngancik ana ing Kutagara. Sadurungipun Kakang ngancik ana ing Kutagara pun Kakang manjing ana ing Karang Pradesan. Katon para kawula nggone sayu rukun tetunggalan manunggal cipta rasa lan karsane. Ketitik esuk maupun Kakang nyawang para among tani padha mangkat ana ing sawah lan tegale, padha sesendonan, sesindenan, urut runtut kang sarwa patut, mongko padha mikul garu lan lukune. Kresna, negara ingkang tentrem, negara ingkang ayem. Kuwi katandha yen to kawulane urip sinamatan daya dinayan, ora kekurangan swiji apa. Sendhon sindening para kawula ingkang nandhakake penggaling para kawula mau katon tentrem lan ayem kuwi dadi bukti lamun negara Ndorowati dina samengko nedeng ngancik kuncara. Tegese negara Ndorowati nedeng ngancik jaman keemasan. Inggih Koko Prabu. Merga emas kuwi pewujudan utawa tembung sarwa becik. Inggih, mekaten Koko Prabu. Kabeh mau ora luput saka panggulon Kyai Prabu Kresna. Wah, Kresna. Kanthi cara mengkono mau pun Kakang kok meri. Meri bab perkawis menapa? Lho, meri panggulon wonten ing praja. Ing atasipun Kakang kuwi luwih werda tinimbaning Siadi. Nanging nggone Pranata marang para kawula dasih, weging pinter Kresna tinimbangane Baladewa. Mula pun Kakang tuturana, pun Kakang njaluk warahe Kyai Kresna, aja nganti Mandura kalah kadohan kelawan Ndorowati. Saorane kudu iri-iri bandinga pilya. Mandura apik, Ndorowati ya becik. Ndorowati katon kuncara, pun Kakang ya kepengin negaraku luwih kuncara tinimbang wis tak lakoni saiki. Koko Prabu kasinggihan mekaten, namung langkung prayogi menawi sakmangke wonten wekdal ingkang mirunggan. Pepanggihan catur netra kelawan ingkang rayi Ndorowati tumunten. Sakmangke kula badhe ngaturaken menapa to ingkang dados gegaranipun dene negari Ndorowati kados mekaten kawontenanipun. Ya, kuwi lho prayoga. Ora becik lamun dirembuk ana ing jroning pasewakan. Koko Prabu kasinggihan mekaten. Lajeng ing salajengipun kepareng kula badhe cumadung dawuh. Menggah menawa utawi gatosipun dening Paduka kepareng rawuh wonten negari Ndorowati. Kresna, wonten timbalan. Pelengganing pun Kakang ki tak gereti rada maju ya, Kyai. Nggih, kula sumanggaken supaya aja nganti dina tunggapanipun Kakang nampa marang pangendikane Kyai Prabu Ndorowati. Koko Prabu Purbawasana nasta Paduka Kanjeng Koko Prabu Mandura. Handra Koko Prabu sasamunipun ketingal sekeca anggen Paduka lenggah wonten ing Projeng Ndorowati tumunten kula cumadung dawuh menapa wigatosipun dening Paduka pareng rawuh wonten Projeng Ndoroko. Lho, Kresna ingkang sekawipun Kakang wis matur kejaba nambani marang ana ing penggalipun Kakang lawan Sira Kyai Prabu Ndorowati ing angka 2. Praptanipun Kakang ana ing negara Ndorowati iki bakal nyatakake marang pekabaran pawarta ingkang sumebar saindenging jagat. Nganti prapta talinganipun Kakang tumulipun Kakang budal saka negara Mandura ingkang wigati bakal nyatakake pekabaran ingkang wis dak tampa. Pekabaran menapa Koko Prabu Kresna? Apa pancen kepara nyata yen to kadang-kadangku para Pandhawa dina samengko ninggal negara ing Amarta mapan wonten ing Saptawarga ing wigati bakal mbangun candhi ya kuwi papan pesaraning pesareane leluhuring para Pandhawa. Kresna, kabar mau apa pancen kepara nyata? Apa pancen mung kandhek ana ing pekabaran? Upama tenan, apa ana krenteking penggaling Kyai Prabu bakal sumusul marang kadang-kadang para Pandhawa? Lan apa ana krenteking penggaling Kyai Prabu bakal sak biyantu kelawan boten repoting para Pandhawa? Yen to pancen kaya mengkono pun Kakang ora bakal keri.
Yen to pancen kaya mengkono pun Kakang ora bakal wisuh lumuh ngentasi perkara. Pun Kakang nderek tindake Nyai Kresna budhal sumusul marang para kadang-kadang Pandhawa ingkang wiganti biyantu barang sebut ripoting kadang-kadang para Pandhawa Kresna. Koko Prabu. Apan kasinggihan mekaten udakami sampun wonten 3 candra kelengganing go dinten sak mangke menika. Kadang-kadang kula para Pandhawa nilar negari Ngamarta mapan wonten ing Kukira Tawu papan pernahipun pesareanipun para luhur Pandhawa. Koko Prabu malah estunipun anggenipun ingkang ngrayi ngawontenaken pasewakan menika mboten saged kejawi namung anggen kula badhe tata-tata krana sampun nampi timbalanipun kadang kula Yai Prabu Darmaji supados ingkang raka sumusul dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa. Lha dalah ya yen to pancen kaya mengkono pun Kakang nyuwun lilaning siadi nyuwunin parilaing sira kadangku Yai Prabu Ndrawati pun Kakang tak nderek sumusul marang para Pandhawa sebab tumrapun Kakang nadyan Baladewa kuwi arang-arang sowan marang Praja Ngamarta lan Baladewa kuwi duwe kewajiban minangka dadi pangayomaning para kadang-kadang Sata Kurawa nanging Yai rak yo ngerti to legetaning penggalipun Kakang siadi ngerti marang legetaning penggalipun Kakang yen to sak temene atiku luwih doyong marang para Pandhawa tinimbane kadang-kadangku Kurawa. Koko Prabu, kula sampun mangertos dhateng penggalih paduka Kanjeng Koko Prabu. Lah, kanthi cara mengkono pun Kakang nderek marang tindhaking sira Yayi. Ning sadurungipun Kakang budal, wigatine apa? Lah kok dadi para Pandhawa padha kepengin bangun candhi ana ing Saptawarga, papan petilasan sarta pesareaning para pepundhen Pandhawa utawa leluhuring Pandhawa biyen. Koko Prabu ujaring para sepuh sami nyebataken tiyang sepuh menika kula nuwun sewu badhe manjing kasuwargan menawi peputra sarta sampun kagungan wayah atmajanipun menika tansah mangertos dhateng tiyang sepuh ngertos dhateng tingkah laku ingkang sae tata krami unggah-ungguh tata susila langkung-langkung para Pandhawa boten ngicalaken anggenipun sami ngraosi gomlaripun para Pandhawa menika krana pinutrakaken dening para pepundhen. Mila sampun satrepipun menawi para Pandhawa menika anyandhi Saptawarga menika kinarya sarana anyuwargakaken dhateng para leluhuripun para Pandhawa. Koko Prabu gandeng leluhuripun para Pandhawa menika sampun boten wonten srana ingkang prayogi nggih namung nyandhi papan pesarenipun leluhur Pandhawa saha nguncupaken asta nyuwun dhateng parimarmaning Gusti mugi paring pangapunten dhateng ingkang sampun sumari wonten ing Saptawarga Koko Prabu. Weh adal jagat dewa bathir jagat pangestu koro. Pun Kakang kuwi gumun karo para Pandhawa. Inggih, gumunipun bab perkawis menapa? Jawa ta pitungen. Pandhawa ki rak wis kokehan gawean to. Pandhawa ki wis kokehan gawean siji. Pandhawa kuwi dadi songsong payunganing para kawula sak negara Ngamarta. Angka loro, sapa sing bakal nyelaki yen to Pandhawa kuwi sejatine utusaning adil ingkang bakal gawe tentrem jagat sawigung. Pandhawa kuwi utusaning dewa ingkang bakal mangrurah satru murka wong kang watak angkara budi candala ingkang bebasane dina iki tukule ana ing jagat persasat kanthi kaya tukuling suket. Inggih. Wonten ingkang duwe kewajiban ngisas angkara murka ya para Pandhawa ewadene. Lah kaya Prabu Darmakusuma Kudara Janaka kembar isih bermikir nyandhi marang pepundhene ana ing Saptawarga. Wah, iki lho Kresna. Iki. Pandhawa iki wajib ditulat. Mongko sira Siadi lamun kakangku ya duwe leluhur sing semarya ning Astana Gadamadana. Ning Siadi lamun kakang kuwi ora nate niliki marang papan pesaraning para leluhur. Malah jarene Praguta talang pesareane Kanjeng Rama Basudewa wis ambrol merga kena udan. Mongko anak-anak ratu kok ora dibenake iki piye? Koko Prabu, estunipun kula malah mboten mangertos. Menawi Koko Prabu paring dawuh ing mekaten tumunten kula badhe dandan-dandan wonten pesaren Astana Gadamadana. Lah, kuwi wajib dijadwalke, Yai. Aja nganti sak penakmu dhewe. Inggih. Perlu tok rantam. Perlu tok tulis. Yen perlu ditulis. Dina iki nek wis Pandhawa rampung padha nyandhi Saptawarga,
tumuli Siadi lampun Kakang duwe gawe nyandhi Astana Gadamadana. Lho, ngono kuwi apik. Mengko rak Pandhawa bakal sak biyantu. Mengko Siadi ingkang bakal dandani marang papan sananing para leluhur Astana Gadamadana. Tegese najan para Pandhawa kuwi wis dandan-dandan marang Candhi Saptawarga, pun Kakang lan Siadi ora keri uga melu sarta nulat marang apa yang dilakoni dening para Pandhawa. Koko Prabu kasinggihan mekaten. Ingkang salajengipun kepareng kula cumadung dawuh dhateng Paduka Kanjeng Koko Prabu. Lah Kanjeng Kyai Kresna dina samengko sarta tata-tata. Tata-tata samapta ing gati sawega ing diri. Pun Kakang mung kari ngenteni pangendikaning Siadi. Apa mbok keparengakipun Kakang nderek marang Saptawarga? Koko Prabu menika langkung prayogi. Koko Prabu kaliyan Setyaki kula kanthi. Lah kuwi luwih apik, luwih becik. Matur sembah nuwun Koko Prabu dene kula sampun kalilanan nderek. Kakang Pati Udawa ora ndak keparengake nderek nanging tunggu praja. Ih, ngestakaken dawuh sinuwun. Nyatanipun menika sampun dados kewajibanipun abdipun Pati Udawa. Nadyan kados menapa kula mboten badhe selak namung sembah kula katur pepundhen kula para Pandhawa. Iya, mengko bakal ndak aturake Kakang Pati Udawa. Lho nggih. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Ya kala-kala ki aja kok ming Setyaki tok to Kresna. Kala-kala ki Udawa dijak mesake Kakang Pati Udawa ki pendak-pendaming kon tunggu praja, pendak-pendaming kon tunggu praja. Mbok ya ora ketang sepisan pindho dijak men seneng atine, men weruh kahanan, ngono. Men weruh kutha sing apik, sing becik-becik. Mangke wekdalipun wonten piyambak Koko Prabu ingkang langkung wigatos. Kula lan Paduka Kanjeng Koko Prabu rumiyin ingkang bidhal wonten ing ngukira tawu wonten ing Saptawarga niti priksa kadang Paduka para Pandhawa ngenipun mbangun Candhi Saptawarga Koko Prabu ya kuwi luwih prayoga Kresna. Sigra-sigra yen pramana kanca sigra ngrakit nawang sesangka Nalendra Mekmarwa sing sang katriga mulung dereng ngantos ingkang rayi lan Paduka Kanjeng Koko Prabu nilar praja ing Ndarawati menika wonten satunggiling nalendra sowan ngabiyantara mangka tanpa tinimbalan nitik busananipun menika nalendra nanging kula nuwun sewu udawedananipun teka kados mekaten. Rikmanipun ngore modal madul tumumpang pamidangan kiwa tengen mongko nuwun sewu gombalanipun kados mekaten Koko Prabu. Wah jan ning arep dikaya ngapa iki Ratu Kresna iki Nalendra Timbalana apa wigatine yen pancen wigatine iki engko becik Siadi kudu nglungguhi Bawa Laksana nanging yen mung bakal mbudhek banyu bening kanan negara Ndarawati aja melu-melu larake njaba Nalendra iki. Koko Prabu lenggah ing prayogi. Ya. Malah kula waspadakaken menawi dipun jejeraken kaliyan Paduka kok radi mirip Koko Prabu. Namung nuwun sewu brengosipun Koko Prabu ingkang kawon kandel. Ora macem-macem lho. Ya aja sembrono kowe. Ya apik-apik aku kok dijajaki ratu kok ngene kok padake mirip ki ngarepe piye? Setyaki, wonten dawuh. Apa rumangsamu aku karo ratu iki padha ngono piye? Kok Yai Prabu Kresna ngandhake kaya mengkono? Menawi saking mingking jebles. Kuwi lha sajae kok wis ngethek seranggon nebu sakuyun pidak jempol. Padha arep ngino karo Baladewa. Apa padha Udawa? Wah, nggih mboten. Menawi cara kula nggih tetep gagah sinuwun Mandura. Lah, Kresna iki lho Udawa iki lho. Iso ngandhake iki gagahku kok iki senengane ratu kok. Madham-madhake apa anggepmu aku ki elek-eleke menungsa lho kowe. Koko Prabu lenggah. Ya, kula tak ndangu Nalendra menika ya saremu. Kisana. Sampun kinten kula tumambu. Yekti saweg sepisan menika kula wanu panjenengan menika Nalendra saking pundi sinten jejulukipun? Kisana. Westmaster. Arca manik sejati ning alam. Jagat kang tinuding. Sinuwun menawi Paduka dangu kalian jasad kula menika Nalendra saking lho kok saya gedhe
Kula menika wingking saking negari Terbelo Suket. Terbelo Suket. Iya. Sudi mestani dhateng kula menika Prabu Sosro Darwin. Sosro Darwin. Iya. Kula menika Prabu Sosro Darwin. Nami sepuh kula Sosro, nami alit kula Darwin. Dipun dadosaken setunggal Prabu Sosro Darwin. Ugi Prabu Lokodento. Prabu Lokodento. Iya, kasinggihan mekaten. Ugi wonten ing mestani kula menika Nalendra jejuluk Prabu Krana Randra menika nggadahi dasa nama, dasa 10 nama wis mestani. Mila menawi kula menika mboten memper nek nami kula kathah Lokodento inggih Denta Wisata. Denta Wisata. Inggih kula menika tau tate dados utusan wisata. Wonten ing pundi-pundi papan. Mekaten sinuwun. Sadèrèngipun kula dados Nalendra kula menika utusan wisata wonten pundi papan. Mila nami kula Prabu Denta Wisata. Inggih. Ugi Prabu Wisata Muka. Inggih. Ugi Prabu Wisata Muka. Ugi Prabu Mukaraharja. Ora iku mung disambung-sambung kaya nek Udawa wonten dawuh. Kae lho tetembangan Nagasari Ayori rina wengi ngono kae. Rumasaku mung tiru kuwi jenenge. Mboten. Mula saestu menika paring tiyang sepuh kula. Inggih Kisanak Prabu, kula nyebatipun monggo Sosro nggih saged, Darwin nggih saged. Oh ngaten. Kula nyebatipun Prabu Lokodento kemawon. Sae dados. Nggih, Prabu Lokodento kasinggihan mekaten. Wigatosipun menapa? Lulun sewu. Menapa kula sowan ngersanipun Prabu Sri Bathara Kresna? Mboten wonten kalih. Kula ingkang namipun Prabu Sri Bathara Kresna. Wah, dalan aing. Iki guyu kok ming cekak men. Terus mecucu. Panjenengan Prabu Kresna? Inggih, mila mekaten. Wah, nah ingatan boten klentu anggen kula sowan ngersanipun Prabu Sri Bathara Kresna. Amargi kula menika nggadahi wigatos. Wonten wigatos kula menika boten baen-baen. Inggih. Wigatosipun menapa? Kacarios. Sawetawis kula badhe cariyos sinuwun. Negari kula Terbelo Suket menika ketaman welaing Jawata. Ketaman Pegebluk. Ketaman Pegebluk kathah para kawula ingkang enjing sakit sonten ketiwasan, sonten sakit enjing sami kapraloya. Sonten sakit enjing pecah, enjing sakit sonten gesang, sonten sakit enjing pecah. Inggih. Tetanduran boten saged wukul saengga negari kula menika kekirangan sandang buga. Pekasan gesangipun para kawula sami poyang payingan, nungsang puyang, numbuk bentus, sami luru papan pendelikan. Krana negari kula ingkang ketaman Melaing Jawata menika kala wau. Sawijinipun dinten kula lampah tapa. Kula tapa wonten ing Guwa Cerme. Tapa Gu? Iya. Mriku wonten sela ingkang naminipun Sela Pamiyara. Bapak Prabu, wis ben nengke wae engko nek aku jeleh tak larake metu engko. Ya Ratu Edan kok sowan ning Darawati. Wonten mriku kula tapa lenggah sedeku mari kelu mirengake Bu Guru. Kula sedakep salutu juga nutupi baban hawa sanga ngeningaken cipta mboten nyawang napa sing perlu kula sawang. Kula merem. Kula mboten mambu napa-napa sing mboten perlu kula ambu. Ngoten.
kula nglampahi poso. Nalika semanten dungkap tapa 3 dinten kula menika entuk sasmitaning dewa ingkang dumeling wonten ing Karna. Dewa saking pundi? Duka kula mboten ngerti. Dewa niku mesti saking Kayangan. Sampeyan niku pertanyaan ya aneh. Dewa saka ngendi napa wonten dewa saka Jainangun? Mboten wonten. Dewane mesti saking Kayangan. Lah sampeyan niku nek takon dewa saking Kayangan bisiki wonten talingan kula. Luruh pangandikane alus anuju prana. Ngendikanipun dewa kados pundi cobi kula kepengin ngertos. Ora iki sajake Kresna iki ya seneng iki. Mbebeda wong rada edan iki ya seneng. Ong Ilahing. Menika ngendikanipun dewa. Inggih. Mastunama sidam sekaring bawana langgeng. Ong Ilahing Sekar Mayang. Lah menawi ngagem Sekar Mayang menika sanes dewa. Sinten? Gomblo. Penyanyi zaman rumiyin panjenengan ati lho. Kresna wonten maring adawuh. Wis aja tok tanduki, iki tak larake njaba. Mangke riyen Koko Prabu, panjenengan menika ngganggu kamardikanipun tiyang. Mboten kenging. Menika Nalendra betah kaliyan kula. Ong Ilahing. Prabu Lukadenta, Prabu Darwin. Juga ranggane Ratapa. Ingsun dewa saka Surabaya. Ngaten menika. Suralaya. Wah iki medalipun Surabaya. Ngaten nggih. Ingsun dawuh kelawan jeneng kita, negara kita bisa waluya. Temah jati, jati temah mulya. Yen to negaramu tinunggan. Tinunggon apa tinunggang? Tinunggon menawi kedangun lajeng dipun tunggangi. Kresna tak larake metu. Sabar Koko Prabu, sabar. Arang-arang lho dayuh ngaten menika. Menika ngremenaken lho. Kowe iki ratu kok malah seneng dolanan wong edan. Iya kajengipun. Tinunggon. Tinunggon inggih menika ingkang sinebat Sekar Wijaya Kesuma. Sekar kuwi kagungane Sinuwun Prabu Kresna. Wis ngono wae Darwin. Ulun kundur Makayangan. Plop-plop-plop-plop ngoten niku. Terus enten angin gedhe. Dewane wis munggah teng Kayangan kula jugar anggone tapa. Tumuli kundur wonten negari panjenengan. Mampir warung riyen. Wong tapa niku ngelih. Sasampunipun tuwuk tumuli kula wangsul lajeng kula tanglet-tanglet abdi saking negari Tarabala Suket. Negari Ndarawati menika mapan wonten ing Nuswa Jawi. Tumuli kula nuwun pangapunten lajeng nyabrang Anggegana wonten ing tanah Jawi. Ngambah Dirgantara. Nggih, ngambah Dirgantara tumbas tiket. Nggih. Dumugi tanah Jawi tumuli kula madosi wonten pundi negaripun negari Ndarawati. Pun kajengipun sampun dipun gagas. Negari Ndarawati. Sasampunipun panggepan paduka Sinuwun Prabu Kresna mila wonten sekolaning penggalisuhan mangsa paduka Sinuwun Prabu Kresna. Mugi kepareng ngampil wujuding pustaka jaman napa niku. Oh, kleru wis syukur kowe. Kleru tiyang menungsa menika kedunungan ina, lali, salah, apes lan mati ingkang terakhir nelek. Koko Prabu kepareng paduka badhe kula larak. Sik Setyaki ku sik nengke wae iki. Iki sajake kresnane ya seneng kok iki. Inggih menika nyuwun ngambil Sekar Wijaya Kesuma. Sekar Wijaya Kesuma. Sekar se menika tegesipun ora usah diartekke, ora usah diartekke. Oh iki mergi kula menika pinter sanget ngartosaken. Yo ning ora usah diartekke. Nggih, matur sembah nuwun. Menawi wonten palilah badhe kula artosaken. Ora usah diartekke. Iki. Koko Prabu mboten kenging duka. Ngadepi tiyang kados mekaten menika kudu sabar. Nek sabar atine malah seneng. Oh dadi negara panjenengan menika kedadipun tenggani Sekar Wijaya Kesuma. Iya. Sekar Wijaya Kesuma menika sampun mboten gadhan kula. Lho, panjenengan sampun goro. Panjenengan sampun goro.
sak jagat pramudita rat kuwalik sak jagat rat pramudita kula menika remen menawi kula walik mergi nek ora diwalik sengara entuk wah edan tenan daya kok werna-werna sak jagat pramudita rat menika sampun sami pirsa bilih Sekar Wijayakusuma menika kagunganipun sinuwun Prabu Ndarawati. Mila menawi panjenengan badhe selak, menawi panjenengan badhe kumbi, panjenengan badhe paring pangandikan nek menika sanes kagungan panjenengan menika sedaya tiyang menika mboten mitados. Sakmenika sampun kula aturaken kadang kula sepuh. Lho. Tegesipun Sekar Wijayakusuma sampun mboten kagungan kula, ning ingkang beto kadang kula sepuh. Kadang panjenengan sepuh inggih wah repot menika kadang panjenengan sepuh menika yuswanipun pinten kok ngagem tembung sepuh menika kok suwe banget wis tuyuk-tuyuk ndol nakoni wong tuyuk-tuyuk niku paling boten wis celat budhek beser wah ngrekoso menika panjenengan sampun ngina kadang kula sepuh sak menika lenggah wonten pengeran panjenengan ingkang swantenipun srana inggih naminipun sinten? Prabu Baladewa. Wih, dian. Prabu Baladewa. Inggih, kula nate mireng Prabu Baladewa menika nalindra galak. Menawi boten dipun rantai. Kok Prabu sabar lho. Wis ben ora apa-apa. Wah, anggepe aku ki kirik kok piye? Kok jur anggepe anggere galak kok dirantai. Pun panjenengan kula menika menawi galak dipun brangus. Kalian dipun rantai menika rak sono ha nggih lha ingkang dipun ngendikaken kadang kula sepuh wah nyuwun pangapunten kula menika gampang maklap pikiran kula menika sok ilang nggih lha nek ngaten kula tak nembung kaliyan Prabu Mandura Prabu Baladewa lha monggo mulai badhe nembung kaliyan kadang kula sepuh kula semanggaken kok Prabu piye Sekar Wijayakusuma lak wonten asta panjenengan to lak karepe menika wonten ingkang nyuwun ngampil kembang apa to? Koko Prabu. Rak kula wingi sampun kula caosaken panjenengan to. Lho Gusti to, kembang apa? Wah niki mboten kompake teng mriki niki. Sing siji gawe sanepa, sing siji ora tanggap niku jenenge panggunge rusak nek sane ngaten iki. Niku pun mboten masuk kalian napa sing dikersake Sinten Prabu Ndarawati. Kudune Sinten Prabu Ndarawati niku paring pangandikan Koko Prabu wonten ing kersakaken Sekar Wijayakusuma. Sinuwun Mandura terus tanggap sapa wonge ngoten lah kok niki kok lah dek kapan lah apa niki tegere mboten kangsen saderenge benjang malih nek ajeng pentas niku nek pas maem nika kangsenan ora sak penake dhewe Koko Prabu dinten Setu kala wingi nek kula masrahaken Sekar to oh iya wis tak tabur ning ngersaning saryane Kanjeng Rama sanes menika Sekar Wijayakusuma Kembang Wijayakusuma inggih nek wis tak sampun caosaken Koko Prabu to lho apa iya to lho tak singgahke ngendi ya mengko gek aku lali wae iki mengko pusaka lho lah menika wonten ingkang badhe ngampil saha Prabu Darwin menika inggih Prabu Lokadenta menika arga ngapa badhe kinarya tumbal wadal negaring Trebela Suket Koko Prabu kedah pari wangsulan. Weh lah wangsulane Kresna. Mau sapa? Kula Prabu Lokadenta. Prabu Lokadenta. Nggih. Panjenengan lek nomor mripatmu yen pancen kowe durung tepung karo aku Prabu Baladewa. Wah, dian Prabu Baladewa. Wah, Prabu Baladewa. Nuwun sewu awakipun kok warninipun jambon kados mekaten. Iki bule. Oh, sami kebu cengelmu kuwi. Iki menungsa dudu kebo. Kok Prabu sabar lho. Ya wis ben. Kuwi senengane nggo dolanan wong edan. Aku ki ora tau betah nek dolanan menungsa suarane kaya ngene iki. Aku tak takon karo kowe gage wangsulan. Kowe mau nyilih Sekar Wijayakusuma ya? Iya. Aku apa? Negari kula ketaman pegebluk. Saged waliya nirmala temajati Jatawah Mulya menawi matur nuwun pangapunten kula menika nembe watuk. Watuk kok kelayapan tekan kono-kono. Amargi kula menika dipun sambati dening kawula sak negari Trebela Suket mila kula nadyan watuk kedah sowan wonten negari Ndarawati. Kula wangsuli negari kula kedadi mboten ketang namung sekedhap dipun tenggani Sekar Wijayakusuma. Terus kula nyuwun ngambil sinuwun.
Aku tak takon karo kowe. Aku tepung karo kowe lagi pisan iki. Negaramu wae aku ora ngerti papan perai menyang endi. Nek kowe arep nyilih wujuding pusaka Sekar Jaya Kusuma, nek aku menehake marang kowe. Terus tok go bali nek negaramu terus lek aku goleki piye? Jebul nek upama kowe ngapusi karo Baladewa, kembang ora tok balekke, padha karo aku kelangan kembang Wijaya Kusuma, ngerti? Mulai saiki ngene, ayo aku jaken ning negaramu sik. Aku tak ngerti dalane. Nek aku ngerti dalane aku bali rene kowe melu mrene tak sili kembang. Aku ora bakal lowel. Waduh, dangu menika. Dangu negari kula menika tebih. Negari kula menika tebih sanget. Menawi dipun netang melampah menika udakawis 6 condro nembe tekan. 6 sasi inggih. Ya wis ora apa-apa, ora apa-apa. Nek kowe gelem ayo tak jak ning negaramu sik. Mengko nek tekan negaramu aku ngerti dalane Sekar Jaya Kusuma tak paringi ngambil karo kowe. Dadi nek upama kowe ora balekke mengko kowe tak jupuke kembangku ning negaramu. Lak jenenge adil to kuwi. Jenenge apik to kuwi. Nggih. Nanging kedangun selak telas kawula kula sami pejah ketaman pegebluk. Perkara mati kuwi urusanmu. Sing baku aku ngerti omamu dhisik. Waduh, repot iki. Nang ngatus lajeng kula kedang kados pundi? Seranane meng kono kuwi. Kowe entuk gelem apa ora? Ayo tak jak ning negaramu sik. Nek aku ngerti negaramu engko Sekar Wijaya Kusuma tak paringke kowe. Dadi nek umpama kowe ora balekke aku nusul ning negaramu, engko aku njupuk kembang kuwi. Ngono kuwi. Dangu menika suwe luweh iku dudu perkaraku. Ning sing wigati aku percaya karo kowe. Kowe tak paring ngamping kembal. Nek kowe ora gelem bali sik karo aku ning negaramu, Kaunana Windanana ora bakal tak paring ngampil karo kowe. Lho, nah ngaten. Menawi kula mboten dipun paring ngampil ateges kula wangsul wonten negari kula mboten betul Sekar Wijaya Kusuma. Kula badhe dipun cacat dening para kawula. Ngopo kok malang krek iki apa? Kok malang krek iki apa? Nyuwun pamunten namung gatel bokong kula. Tak kira arwani karo Baladewa mboten. Namung samangke saenipun dipun paringaken sak menika. Nek saiki kowe njaluk ora tak paringake. Menawi panjenengan mboten maringake paripaksa kula ngruda paripaksa. Piye? Paripaksa kula ngruda paripaksa. Kowe arep ngruda paripaksa karo Baladewa, iya. Kowe arep mengso karo Baladewa. Wis tak ngerti kondange Baladewa lho. Iya. Sekedhik-sekedhik sampun ngertos. Aku Narendra ing ora ana sing mani karo Anatapandra Prabu Baladewa. Negaraku ora tau ketekan mungsuh. Aku ratu sing galak dhewe sak donya. Sapa sing marai karo Baladewa? Siji mesti lara gedhe mesti tekaning pati. Arep pengen mudhar. Arep pengen mudhar. Ora plentas-plentus kaya wangsulan. Karep pengen mudhar. Nek arep mudhar, ayo meksa Baladewa supaya maringake kembang Wijaya Kusuma. Nek kowe kepengin penak uripmu bali yo, rasa melu-melu perkara iki bali. Menawi kula wangsul, kula badhe dipun suraki dening para kawula. Terus kalah cacak menang cacak nadyan kedah pecah wonten negari Ndarawati kula kedang rebat Sekar Wijaya Kusuma. Tegese kula badhe rebat sarana peksa. Bagus tegese kowe ratu sing wani, ratu sing kendel. Ratu sing ora jiring getih wedi mati. Yen panjenengan nantang karo Baladewa ayo ning ngendi papane wong ngeter katidayan. Kowe iso ngalahke Baladewa boyongan Sekar Wijaya Kusuma. Kula aturi medal Jawi. Kula tenggo wonten ing Jawi. Tak enteni Prabu Baladewa aja nyepelekke Prabu Darwin ya luka dento. Sinuwun Ndarawati kula nyuwun pamit. Ora jane si Adi iki ana ratu wis kaya ngene wujudane. Monggo nuwun sewu, pikirane ora ajeg. Tembunge mencla-mencla kok rumangsaku ya seneng banget malan. Kok Prabu tumrap kula malah Nalindra menika saged dados panglipur manah kula. Kula mboten badhe srengen dhateng Nalindra menika kala wau. Malah sak mangke radi lega karo sing manah kula krana kula aben utawi rembagan kaliyan Nalindra menika kala wau nadyan mboten gathuk nanging wonten manah kula ndadosaken bombong tuwin remen. Wah, kuwi senengane kaya ngono kuwi. Aku dhewe wis ora kuat ngampah karo ratu sing sowan. Yen ratu sing sowan kuwi ratu apik-apik, ratu becik ngerti tata krama, ngerti unggah-ungguh, ngerti basane wong sowan Nalindra. Seneng-seneng wae aku ngrungokke. Nek ngrungokke wong kaya ngene iki rasane kaya mangkel. Apa ora ana menungsa liyane sing sowan ing negara Ndarawati kok dadi ana menungsa sing kaya ngene sing wani sowan ing negara Ndarawati. Wong nyatanipun wontenipun menika wong jendrang dayuh kok milih-milih menika ora mboten saged to. Dayuh menika manut sing teka, ora kok kudu milih-milih. Dayuh menika werni-werni kok ora. Lha iya. Mandura ya kaya ngono kuwi. Ketekan dayuh. Wah, ngasuk jam 7 esuk nganti tekan jam 1 awan.
rembukan ngalor ngidul entek-entekane ora dadi. Ku ya kerep niku ya ana sing lagi teka sedina wae. Wis langsung disarujuki malah terus ninggal apa-apa. Inggih Kakang Prabu. Panjenengan kabeh iki ya dhewe-dhewe. Inggih. Ngestaken dawuh. Menawi titela mekaten Kakang Prabu, monggo tata-tata tumrip budal wonten negari utawi ing Saptawarga. Ya. Sarengan kalih Kang Rayi Setyaki wonten timbalan utawa wonten dawuh. Budal ingkang padha seba ingsun kondur ngedaton nurunon Parmadal Pasilan. Setyaki wonten timbalan. Gawenen tentrem negara ing Ndrawati undurna Prabu Lokadenta. Iya Prabu Sastra Darwin. Ngestaken dawuh. Aja kaya bocah cilik Dimas nggarap boruji kawula nista kendhawuh nyuwun pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik kaya wis ora ana dawuh maneh. Purna gati ning Paranggilan sanutasa kundur ngedaton jlok saking dampar kencana kinapit gambaran gading kadhiraken sangganing Promban Cethi manggung ketanggung Jaka Waloro ingkang sami ngampil patraning Prabon nalika semanten tindak nyosri Naranata lamun katinon saking Mandrawa kaya tansah ngirang penggaling Sang Nata wau. Togok wonten dawuh sinuwun. Bilung wonten dawuh juragan. Pate wonten timbalan ngadhawuh sinuwun. Walah dalah jebul nggonku bakal nyuwun ngampil wujuding Sekar Wijaya Kesuma. Jumbuh lan ngendikaning kepundenku Nalindra ing Mantaka Sang Prabu Bumiloka. Supaya aku iso nglembut pustaka wujuding Sekar Wijaya Kesuma. Lah kok jebul ora gampang. Nyatane nalika semono aku entuk wangsulane Nalindra Ndrawati ingkang diwakili kadange Werda Gop. Lho. Nalindra Ndrawati ingkang diwakili kadange Werda. Ya, pancen bener mengkono. Kadange Werda Nalindra Ndrawati. Wis Prabu Baladewa ya bandel Patrajaya. Wah, wis malah nyemelangi, Gok. Ngendikaning Sun Prabu Baladewa pripun? Dina samengko dheweke nganake sayembara perang. Sapa sing cilik gedhe sanga kuwi kadidane Baladewa. Menang boyong Sekar Wijaya Kesuma. Terus sampeyan aku nyagui. Nyagui mungsuh Baladewa. Ya, Gok. La. Napa sampeyan pun menggalih ingkang lebet to sinuwun? Prabu Baladewa niku Nalindra digdaya sekti kalintang jayaning perang. Bebasan Nalindra Mandura menika pilih tanding boboting yuda. Nek dedeg piadeg pancen padha karo sampeyan. Ning wulete kulit, wulet Baladewa, atose balung, atos Baladewa. Digdayane, digdaya Baladewa. Nek sampeyan teng mriki kok wani nampa penantange Prabu Baladewa niku ateges ana bebayat bebasan sampeyan wis jeleh nyawang gelaring jagat, nyawang eseming rembulan utawa wis umuk nyawane kepengin ngisis metu saka raga ateges sampeyan kepengin tilar donya utawi almarhum Baladewa ampuh niku duwe kekuatan loro, siji Alugara, loro Kyai Nenggala. Niku tamake Gunung Jugruk Segara Asat. Neming sampeyan wah ora mangga puliya. Mesti bakal lebur tumpur tanpa dadi. Tinimbangane aku bali dipateni karo Prabu Bumiloka. Luwung aku mati nang negara Ngamarta malah ora kawanguran dening sapa wae, Gok. Mula wektu dina iki arep tak jajal ora Baladewa. Yen pancen kirane aku kalah tak sorohake patiku tinimbangane bali ming dicenges sarta dicedha dening kawula sak negara ing Mantaka. Nggih nek wonten kersanipun monggo mawon. Pati wonten timbalan ngadhawuh jajaran dhisik Wadyabala negara ing Ndrawati. Yen pancen kowe ora iso ngungkul kadidane wong Ndrawati mundura ingsun pribadi kebakalmu maju nang babaratan niki ngestaken dawuh nyuwun pamit jinuwun. Kantet ngeyayat bringose ngulur geni tumpangke kipa tengen. Sawa takon karo aku Senopati Ndrawati. Raden Setyaki balik wis apa? Patih Rumaksa Praja. Patih Rumaksa Praja. Ya abdining Sinuwun Prabu Lokadenta. Ayo, endi sing jeneng Prabu Baladewa? Kon ketok ning ngarep aku. Wani nyumbari marang ratu Gustiku. Wis jeleh nyawang gelaring jagat eseming rembulan.
ora sakokan bebangal. Ratumu wae kon teko ning ngareping Setyaki kanggo keset sirahe. Waduh hebat kemewat. Kaya ngregem jimat ucapmu keparat. Kaya wani ndelat Wesi Abang, apa-apamu. Wani harus entawedene apamu. Ora minggat tebak dadamu di marganing patimu. Maju jangan lu gatheng sirahmu kowe rumeksa praja. Patih rumeksa praja mundur mbrangkang. Tatu arang keranjang awake. Kudrah getih. Patih mundur. Pancen wong Durawati ora kena disangga entheng. Prabu Baladewa sak wadya balan ayo jajalan iki loka denta nalindring terbelo suket leganing ati. Satria cendhek Raden Setyaki kowe Lokadenta dasar Baranyata. Ayo ndi Prabu Baladewa rasah nyumbari Koko Prabu Setyaki yen pancen kowe bisa sirnakno kowe iso nyirnakke Setyaki kelakon ketemu karo Kanjeng Prabu Mandura. Pabu kowe ming sakilan garwani karo Prabu Lokadenta sarsat timun mungsuh duren rasa kukian gunung tanpa gunung sing dadi nyatane pecah silahmu banget. Ngerti kowe mundur kowe kalah. Iya Prabu Lokadenta nyatanipun digdaya mila mboten aneh menawi piyambakipun wantun sumbar wonten negaring Amarta wonten negaring Durawati kula sumanggaken dhateng paduka Kanjeng Prabu. Aku ora iso kandha karo kowe to. Kowe iki senengane wonge gumedhe, senengane wonge kepengin neng arep. Nalika aku mlayu ngoyak karo playune Lokadenta aku mbok cegat ning dalan. Koko Prabu kula lenggah prayogi Lokadenta kula kembake mejahi. Nalika semono aku meper marang mubal babaling karep sono. Ning entek-entekane piye? Entek-entekane piye aku tak takon? Iki. Kowe ora ngrampungi gawe. Senopati Durawati sing jeneng Setyaki ora ngrampungi gawe mungsuh Lokadenta wae kalah. Iya kula nyuwun pangapunten. Sesuk meneh ora usah dadak gumedhe. Mikira trajane Dewata Pedi. Prabu Baladewa dasar Baranyata. Kowe sing tak andeni iki ketok. Bola wis ketok. Arep ngopo? Bola wis ketok ning ngarepmu arep ngopo? Nuhune marang sayembara ingkang mbok ucapake ning jroning datul negara Durawati. Sapa sing cilik gedhe iso ngulung ditaring Baladewa. Menang boyong Sekar Wijaya Kusuma. Bagus, kowe wong kendel. Najan kowe ijen tanpa ruang. Najan kowe ora nggawa wadyabala nang kowe wani nantang marang Natamantra Prabu Baladewa. Kowe wani ngleboni sayembara Natamantra Prabu Baladewa. Ayo, ning ngene ditemtokke. Kowe apa aku sing tengane pati? Kene marganing pati. Ayo kaki ojo kowe yang tangkep kowe keparat. Wah. Mati. Ayo mato sastra Cendra Patra. Jaluk kaki para piye kowe. Ardi. Boten tong pundi. Ayo Mengo. Nggih. Apa kowe sing jenenge Togok? Iya. Apa kowe sing jenenge Togok? Nggih, leres. Kok sampean mrisa? Ujare wong akeh mboten nyebutake Togok iki cangkeme sak ember. Cangkemmu marah patang dim ngono. Nggih. Kowe ngentoki ratu Gustimu kae? Nggih. Kon bali. Nun. Kon bali. Kula pun elek-elek. Ning mboten tau digugu. Kula kene wangsul. Ayo ngono gawe wis. Nggih. Gawe wis kono gawe mung putra. Nggih, ngestaken dawuh. Ora ono sing mundur saka negara Durawati aja kandosa. Gedhe cilik tuwa tak babati dening Baladewa. Gawe rame negara Durawati padha karo wani Natamantra Prabu Baladewa. Minggat to.
minggat to cangkemmu kaya torong ning kono minggat to. Anake sapa iki? Anake sapa ning kene iki? Kowe iki wong tuwa apa bocah? Wong tuwa apa cah cilik? Ola cah cilik. Cah cilik. Cah cilik. Kok ora sekolah? Play. Play apa? Hari libur nasional. Hari libur nasional. Nggih. Dolan karo kanca-kancamu aja ning kene, engko ndak kena pedhang kesambet. Tumbak kowe kena jemparing kowe mati. Nggih. Kena gawe wis lunga? Nggih, ora ndek cangu. Njaluk dit aku. Aku ora ngowo dit. Arep tok tuku apa? Nggo tuku mimi. Cah cilik. Elak. Arep ngombe apa? Teh apa? Emoh. Kopi? Ait. Lah apa? Cucu. Susu? Susu kirik doyan. Kono mundur kono minggat. Mundur aja melu-melu kowe bayi wingi sore kowe. Lho kok brengosen to iki? Iki brengosen to iki? Kowe iki wong tuwa apa bocah? Cilik. Cai kok brengosen ngapusi. Aku wong tuwa. Bu, piye? Gandeng sampun ketinggal padhang. Negaring Ndorowati. Ya. Mila dinten samangke daya-daya ingkang ngerayi badhe budal dhateng Saptawarga. Lho, janjimu piye? Pun Kakang mbok keparengake nderek marang tindake Kyai Prabu Kresna. Koko Prabu mila kula tumunten matur kangge patuko. Supados sakmangke Koko Prabu tata samapta ing gati sawiging diri. Ya. Monggo. Sampun ngantos paduka nitih-titihan Mandura nanging nunggal sakrata lawan ingkang ngerayi Ndorowati. Supados sakmangke nggala prapta wonten ing ngukira tawu mapan wonten ing Saptawarga. Ngestreni para Pandhawa anggenipun bangun candhi Saptawarga. Ya, Kresna ayo nunggal sakrata Kyai Jaladara wae. Monggo Koko Prabu kula dherekaken Dewa Bathara ya jagat pangestu ngara. Wah, adikku Di. Yayi Mustaka weni. Ana dawuh apa Kakang? Kakang Bumi Lokamiji lawan suwane adimu Mustaka weni. Mara gage sumenia sawetara nggone siadi sowan lan sanipun Kakang. Pun Kakang bakal ndangu marang suwaning Lokadenta ingkang dak utus nalika suwana ning Projing Ndorowati ngemigati nyuwun ngambil Sekar Wijaya Kusuma. Lokadenta. Wonten dawuh menapa sinuwun? Mara gage matura samendhang aja ngantun ing karepit piye kabul kawusanane nggonira ingsun utus suwana ning Projing Ndorowati. Nunamit pasang kaliman nabi tinebine ing lodune dumawahing tawang tuwak. Linepat ing tulamanu. Sinuwun kabejauna kula nderek dosa menapa ing badhe kula sandhang menapa ing sampun paduka dawuhaken sampun ing abdi tindakaken sowan wonten negaring Ndorowati namung emanipun ingkang abdipun Lokadenta gagal wigar anggenipun ambuyung Sekar Wijaya Kusuma malah sak mangke gandeng sampun boten wonten margi malih anggen kula sampun boten kasempatan nyuwun ngambil wujuding Sekar Wijaya Kusuma diweji sak mangke jangga kula klaturaken jagat Dewa Bathara jagat pangestu ngara semaguh kang tanpa bukti kakehan gunem ingkang tanpa guna sewu-sewu kalapatan Diagung Pangaksama isih gedhe parimarmaning sun tumrap sira Yayi Lokadenta mbok menawa pancen siadi ingkang ora kewagang mboyong Sekar Wijaya Kusuma sarta ora kewagang nandhi kridaning para satriya senopati negara Ndorowati. Ya mung tak jaluk prayogakno nggonmu ngadhep ngarsanipun Kakang. Matur sembah nuwun. Dening Kang abdi tasih kaparingan gesang diweji sembahan kula. Nuwun sewu Kakang. Malah tuwa tandha pitakon jroning atiku dene apa ta sababe? Kakang Prabu Bumi Loka kepengin mboyong wujuding pusaka Ndorowati ngawinastan Sekar Wijaya Kusuma. Mustaka weni. Ana dawuh apa Kakang? Sekar Wijaya Kusuma kuwi pancen pusaka kadewatan. Wonten ingkang diwenangake mundi wujuding Sekar tanana kejaba mung Nalindra ing Ndorowati ingkang parnyata titih Sanghyang Bathara Wisnu.
wondene kekuwataning kembang mau sapa ingkang mundi kembang bakal kena lara nanging luputing pati tegese ora bakal bisa dipateni nganggo kegaman apa wae. Jalaran Narendra mau mundi Sekar Wijaya Kusuma ingkang duwe daya kekuwatan ya kuwi dadi panguripaning wong sak jagat ingkang mati nanging durung winansi sarta durung dikersakake dening panguwasaning Dat Kang Purwengdat. Ngono Kakang ya. Nanging sabab apa dening Kakang Prabu Adreng kepengin mboyo wujuding Sekar Wijaya Kusuma? Mustaka Weni. Ya mung durung wae siadi tak jarwani. Sayekti pancen pun Kakang duwe pangarep-arep sarta duwe gegayuhan. Ngelingi nalika semono pun Kakang kuwi nampa ature togok. Nampa ature mbilung. Ing nalika semono tak kanthi supaya nglipur marang penggaliku. Nanging malah jebul ngombro-ombro dongeng togok lawan Prabu Bumiluka. Yen to sejatine aku kuwi atmajaning Sanata Prabu Niwata Kawaca saka Kama Kurup ing nalika semono bineda dening widodari Kayiwangan ya kuwi Bathari Supraba. Iya Kakang. Nanging wong ato aku ya Sang Prabu Niwata Kawaca teka wis seda tegese manjing ning alam pamansat, manjing ning tepet suci. Merga nalika semono dipateni sarta disedani dening Brahmana Ngendrakela kang aran Begawan Ciptaning. Ya Ciptawening ya Mintaraga. Ciptawening Mintaraga kuwi sanyata tanulya kejaba mung nalik satriya ing Madukara kang aran Raden Janaka lan Janaka kuwi peranganing para Pandhawa. Mula ora jenak ngonipun Kakang lenggah dampar keprabon ing negara Ngiwa Mantaka. Ora tentrem ora ayem nggonku lenggah dampar tinggalane wong tuaku. Dene wong tuaku seda mongko sing nyedani isih urip ana ing alam padhang. Ora lega rasane atiku yen to ora ngudi tuwuh males lara wirang lawan sedane Kanjeng Rama. Nanging apa to kekuwataning Bumiluka? Ing atase wong tuaku wae ingkang sekti kalintang kadunungan aji gineng kapupu ing rana Madyalaga. Apa meneh amung wujuding pun Kakang. Mula pun Kakang kepengin boyong Sekar Wijaya Kusuma mau. Kinarya daya tumbul kekuatan nggonku bakal mungsa para Pandhawa ingkang saknyata kuwi ingkang dadi srana patine wong adu aku. Supaya pun Kakang ora bakal iso tekaning pati mula pun Kakang utusan Lukadenta supaya mboyong Sekar Wijaya Kusuma nanging kasunyatane gagar wigar tenantu karya. Mongko saka pengangkaing pun Kakang yen to dina iki Lukadenta iso ngaturake Sekar Wijaya Kusuma. Dina iki uga pun Kakang bakal jangkah negara Ngamarta. Putraning Prabu Niwata Kawaca lan aku uga putraning Prabu Niwata Kawaca. Yen to pancen kaya mengkono Kakang Prabu, aku ingkang bakal mudidaya males mudidaya patining para Pandhawa. Gosik, aja kesusu, Mustaka Weni. Pandhawa kuwi angel dijangka patine. Aja to kok nganti dijangka patine nadyan digawe cintrakane wae ora sadengah wong bisa nglakoni. Sabab Pandhawa kuwi duwe pusaka ingkang banget ampuh kagila-gila. Ya kuwi ngunastan pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada. Yen arep gawe patining para Pandhawa, teges kudu iso nyidra pustaka Jamus Lima Sada. Yen Pandhawa koncatan pustaka Jamus Lima Sada, Pandhawa bakal apes jurite ora duwe kekuatan apa-apa Mustaka Weni. Yen pancen mengkono kuwi lan aku nyuwun pamit aku tak nyidra pustaka Jamus Lima Sada. Gosik to adiku diadiku. Kaya aja ngawu gawar ngawur. Ngamarta kuwi akeh prajurit ing padha tumbuk kemit padha jejaga marang negara Ngamarta. Yen to karo nyidra pustaka Jamus Lima Sada apa ya klakon kowe bisa nyidra pusaka. Sisip sembire kurang-kurang bejane. Malah aku kelangan adiku wadon. Patobat aja ngempuke watu ngatuske banyu Kakang. Giri lusi jalma tan kena kinira. Kakang Prabu lenggah sekeca wae aku nyuwun pamit yen nganti aku ora iso ngaturake pustaka Jamus Lima Sada. Tugel jangganing Mustaka Weni Kakang. Jagat wasisaning Bathara wadur jagat. Jagat Dewa Bathara. Lukadenta wonten timbalan sinuwun. Ora pangling karo pambegane adhiku wadon nadyan wong wadon nanging duwe kaprawiran tan prabidaka ya dene wong priya. Mula ora usah ndadaweti kangelan.
Prabaten lakone adikku. Lho iki ngestaken dawuh. Yen nganti ana apa-apa matur marang panjenengan ingsun. Lho niki ngestaken dawuh sinuwun parmadal panjenengan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Aku ora kepengin adikku nganti babak kulite. Beset. Sandangane rontang ranting mergo dipulo Sradewa Mandhawa. Lho niki nyuwun pamit madal panjenengan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik luka denda. Togo. Wonten dawuh. Bilung. Dawuh Juragan Putri. Kowe tak kandhani yoga, aku tak takon karo kowe. Nggih. Kowe ngerti negara Ngamarta? Lho. Ajeng napa? Sampeyan takon negara Ngamarta barang niku ajeng napa? Togo, kowe tau crita apa karo Kakang Prabu Bumiluka? Kowe ngandhaki yen to wong tuaku dipateni dening Raden Janaka ya apa ora? Nggih. Niki kula mergo crita ngonten niku jalaran sinuwun Prabu Bumiluka nyuwun keterangan babagan wong tuane. Lah kula nggih matur napa anane. Raden Janaka iki wujude kaya ngapa, Gok? Bagus. Bagusé kaya ngapa? Mboten sampeyan kok takon Raden Janaka ni ajeng napa? Arep tak pateni, Gok. Nun, Arep tak pateni. piye Lung? Kok ketake kok mustahil. Mustahil piye? Mateni Raden Janaka, mongko Raden Janaka kuwi bagusé kaya ngono. Sing jeneng wong wedok ketemu Raden Janaka iki mesti terus ngeteh-eteh kae lho, Kok. Ah iya. Ah saking bagusé kok. Wong wedok ngendi sing ora kepincut Raden Janaka? Ha kok Gustiku Putri Dewi Mustaka weni arep mateni Raden Janaka. Sampeyan mangke mboten saged mejahi Raden Janaka, ning malah iso sampeyan niku kepilut tenan Raden Janaka terus dadi garwane Raden Janaka. Bilung, tanggep aku wong wedok apa? Aku tanggep wong wedok apa? Aku ora gampang kepincut karo wong. Mboten gampang kepincut karo wong niku mergo sampeyan le nyawang wong lanang niku ning negara Ngimoi Mantakata. Nek pun tekan negara Ngamarta sampeyan bakal kepincut karo Raden Janaka. Aja kok sampeyan. Widodari kayangan niku kabeh Tilase Janaka. kabeh do Kepincut kabeh karo Janaka niku widodari. Aja kok menungsa lumrah. Lho, imane menungsa widodari menika kuat widodari kuwi mawon imane rubuh. Merga weruh imine Janaka. Lah nggih, lah iya. Ha kok sampean ora sacrita werna-werna, saiki aku takon karo kowe ngerti negara Ngamarta? Ngertos. Tuduhna, Ajeng napa? siji aku arep nyidra pusaka Jamus Lima Sada, Gok. Lho ajeng ki napa? Kakang Prabu paling dawuh. Pandhawa ki ora bisa dipateni. Merga Pandhawa ana pusaka ya kuwi pustaka Jamus Lima Sada. Yen arep mateni para Pandhawa kudu nyolong pustaka Jamus Lima Sada. Oh, lajeng Aku arep tekan negara Ngamarta, pusaka arep tak colong. Yen pusaka wis tak colong, Pandhawa tak pateni gampang. Nggone mateni para Pandhawa, angel mijet wae nganti suwe banyu sinaring. nek sampeyan teng negara Ngamarta niki suwung. Lho, suwung mergane Kabar sing kula tampa Pandhawa niku teng Saptawarga mbangun candhine para leluhur sing mapan enten Saptawarga. Sampeyan ora bakal ketemu wong Pandhawa. Nek sampeyan ketemu Nayaka prajurit Pandhawa nengke malah kecekel sampeyan dibontul boke pakunjaran. Lah terus aku tuh piye, Gok? Ngeten mawon. Supaya sampeyan ora kadenangan dening sapa-sapa. Sampeyan aja wujud wanita kaya ngoten. Aku wujud apa? Sampeyan manut kalih kula sing muja sampeyan. Aku tak puja wujud apa, Gok? Kula puja wujudipun Satya Pringgondani nami Raden Gatotkaca. Mengke sampeyan mlebu metu wewengkon negara Ngamarta mboten ajeng wonten sing ngelekke. Kanthi ngoten sampeyan gampang ngene nyidra pustaka Jamus Piyam Jimat Lima Sada. Tobat. Yen to pancen kaya mengono terus carane piye, Gok? Carane piye? Sampeyan mangampet-ambegan. Mang semedi kula sing nyuwunke ngersaning sing gawe urip mugi-mugi iso kelakon sampeyan iso kula wujudke Raden Gatotkaca. Kaya ngapa, Gok? Kaya ngapa? Tobat aku wis wujud Raden Gatotkaca, Gok. Sampun ning suarane ya ora kaya ngoten niku. Gatotkaca kok suarane wadon. Suarane Gatotkaca niku gedhe gandem. Cobi sampeyan mampaning pangandikan, togok ngonten ing suarane nuwun sewu. Dikaya swara priya. Togok kurang gedhe. Togok gedhe sithik. Gedhe sithik. Dilus-lus nang pripun?
Bilung cangkeme ora. Mbaya kowe iki sing cocok songkong apa to kowe seneng? Tokok. Nah, semonten niku wis pas. Nah, semonten niku ming kari ngajeke aja nganti cilik melih. Pokoke diajeke mawon semonten niku nggih. Iya. Ha nggih, mengke nek soalé nek dilengke mawon sok ora ajek kaya ngoten niku. Oh ya lho. Lah iya kaya nggonamu tak. Tinggal diloe wis cilik dhewe. Lek babat-babat angel meneh. Toko kowe manjing kampu kudu tuku Negara Ngamarta. Monggo Gusti kula dherekaken. Monggo Gusti kula dherekaken. Sri Kandi, kula wonten maring adawuh. Kusawetara nggone Siadi didhawuhi dening pepundhen Pandhawa supaya ngancani kelawan Mbak Yuma aku tunggu negara ing Ngamarta. Apa ta sababe dene sira Sri Kandi ingkang pinilih dening pepundhen Pandhawa merga Siadi kuwi nadyan wujuding wanita nanging duwe kaprawiran. Mula kang sangga kuwi ya yayi gandeng kabeh padha budal marang Saptawarga. Siadi ingkang prayitna ngati-ati sesanggeman iki aja nganti gawe kuciwaning pepundhenmu Pandhawa. Nono ngesnaken dawuh. Menawi Kakang mbok lungkrah kula aturi ngaso kula badhe ngrondani negari Ngamarta. Nadyan taunana windanana kula mboten badhe tilem sakliyepan menawi kantos wonten menapa-menapa mangke kula dipun dugani dening pundhen kula para Pandhawa. Mula kang sangga kuwi sing ati-ati ya mung dina iki atiku kok rada ora kepenak. Merga keprungu swara rijal ingkang munya ing kidul kulon. Swaraning manuk bence mbrebegyan ing talingan mongko kumesar ana ing jroning ati. Tobat. Sampun ngantos dipun penggalih mangke menawi wonten menapa-menapa kula ingkang tanggel jawab Kakang Mbok. Ngono Sri Kandi. Pat Gatotkaca Padhararja. Inggih Bibi. Kebareng kula ngaturaken sembah kula kunjuk Bibi. Iya, Gatotkaca tak tampa pangestu utamanana. Sampun dinggo jimat paripin ning kasantosan Bibi. Gatotkaca Wonten timbalan. ana wigati apa dene kowe sowan ana ngersaning wakmu Dewi. Mugi andados ing kawitinganmu. Sawan kula dipun utus dening para pundhen Pandhawa. Wigatosipun bilih kula supados Hamboyong wujuding pustaka jamus nyang jimat kelima sada. Mugi andados ing kawiningan. Bilanggenipun mangun candhi wonten ing Saptawarga, pendak-pendakipun wangun tansah ambrul. Pendak-pendakipun wangun tansah gempal. Miturut ngendikanipun Kanjeng Prabu ing Ngamarta. Sarat-saranipun kedah wonten wujuding pustaka jamus nyang jimat kelima sada. Tumunten ingkang putra katimbalan lan kadawan sepados sowan dhateng negari Ngamarta. Nyuwun ngambil wujuding pustaka. Ora jeneng ibumu mentala kalawan sira kulup ya ngger nanging sing gedhe pangapuramu. Merga rasa cubriya jroning atiku, kowe nganti ninggal marang tata krama agan kowe budal metu saka negara ing Ngamarta. Ya ta yen to kowe Gatotkaca iki sejati nanging yen to panjal maning jajalanak. Ingkang mau bakal gawe ringking para Pandhawa Gatotkaca sing gedhe pangapuramu tak tibani jemparing luwih dhisik ya ngger. Wah tiba kok ngepaske lho. Kaya ana magnete. Kaya ndono. Pripun niki? Batobat batogok. Pripun? Sajahe konangan karo wong wadon. Ning nang mburine Waradrawadi. Naminipun para Sri Kandi. Nika arep wedok ning duwe kaprawiran awis mumpung durung kadenangan mlajar mawon. Batobat mandhek wong wadon maling. Estunipun rumaos jibek raos sing manahipun ing rayi Ngamarta. Krana sampun sawetawis anggen kula miwiti ambangun candhi. Papan besaranipun para leluhur. Ewadene pendak-pendak pinangun wewangunan tansah gempal duwe nambrul. Satemah risak padha saknalika. Koko Prabu menika saking dayanipun menapa? Menapa sakmangke Pandhawa kirang nyuwun idhi panilahing para pepundhen leluhur. Menapa wonten syarat srana sanesipun Koko Prabu mugi parenga paduka paring dawuh. Kresna kakangku. Ya mung Kresna ing minangka dadi surya pepadhanging para Pandhawa.
Mula perkara iki kangge paringa dawuh. Apa pancen kudu kurang sesaji sarta apa pancen ana syarat liyane? Koko Prabu marang Ambabarana. Yai. Estunipun menapa sampun maduka dawuhaken menika ingkang Raka sampun tanggap. Namung semantena kula nuwun sewu kalapatanipun para Pandhawanipun amangun menika kala wau krana boten anganti pusaka negari Ngamarta. Inggih menika pustaka Jamus Nyang Jimat Lima Sada. Krana menapa Pandhawa menika boten saged pisah kaliyan ingkang winastan pustaka Jamus Lima Sada. Mila sakmangke mugi parenga langkung mrayogi utusan dhateng piranganing para putra menapa punggawaning Pandhawa ingkang kapitados sumados amboyong pusaka saking negari Ngamarta wonten ing Saptawarga mriki Yai Darmaji. Miat Sri Kandi sowan tanpa tinimbalan Yai eneng mari gawe apa? Wah, Janaka bojomu sowan ning apa? Para Sri Kandi Yai Muragake matura. Sawa-sawa karapatanipun ingkang rayi Tadhawadana Kakang Prabu. Nalika semanten kula kadhawan sepados jejagi wonten negari Ngamarta angrencangi dhateng Kakang Mbok Ayu Waradrawati. Anggenipun ngreksa praja ing Ngamarta dumadakan boten ngertosaken maranipun. Sawanipun putra Waduka pun Gatotkaca anggenipun ngaku dipun utus dening para Pandhawa sepados amboyong wujuding pustaka Jamus Nyang Jimat Lima Sada. Nanging raos Supriya wonten telenging manah kula tumunten Gatotkaca kula tututi sarampunipun kesembadan mboyong pustaka. Tumuli kula dawahi jemparing Kaka Prabu ical wujuding putra Waduka ing mringgondani wonten sektuwiling wanita ingkang wonten nyedra pustaka Jamus Lima Sada mugi andadosna kawuningan Paduka Kanjeng Kaka Prabu ing Ngamarta. Kaka Prabu Kakang Semar teka sira sowan mongko ngaturake sawijining nom-noman. Iki sapa Kakang? Niki wau rawuh teng Karang Kadempel sareng kula dangu panjenenganipun sinten? Aku nami Bambang Priyambada. Bambang Priyambada nggih. Piyambakipun kepengin ngawawu Sudarma sareng kula tanjihaken ngendikanipun atmajanipun Ndara Janaka. Ningkeng ibunipun sinten? Priyambada namung saged ngaturaken duk nalika semanten Ndara Janaka madeg Brahmana peparab begawan ciptaning para dewa sami angganggu damel kasutapanipun Ndara Janaka. Tumunten nalika semanten jibeg bebeking galing Bathara Narada wekasan Narada tumunten malih kados dene wanita ingkang slestheng warna. Bathara Narada nampi soting Sang Arjuna inggih begawan ciptaning wekasan gerbini kaya sak tataning wanita. Tumunten kuwataken jabang bayi dipun paringi namipun Priyambada. Niki putra pujanipun Bathara Narada ingkang nampi sotipun Ndara Janaka mila lajeng kaaken bilih menika atmajanipun Ndara Janaka. Arjuna apa pancen kaya mengkono mungguh bener lan ora enatur ing Kakang Semar. Wah, Janaka Muragake. Bocah iki tampanen yen pancen iki dadi anakmu Janaka. Bang wangaruna ati netrane nganggo rapo ngenangi wadana katon remo-remo kalingan ngangreng sang tiamanah engkung sumonggem guling ing apa pancen kepara nyata kowe ngaran Priyambada? Inggih Raden, kula namipun Priyambada kowe linairake dening Sang Resi Kanika Putra. Duk nalika nampa soting begawan ciptaning nun kasinggihan mekaten. Ditepungake wae aku Raden Janaka ning aja agahan kowe tumuli rumangsa gedhe rumangsamu ndak aku putra. Sing jeneng anak Janaka kuwi
ora nate sumendhe marang panguwasaning wong tuwa nang tansah ngenggoni tembung opor bebek mentas awake dhewe ingkang angka sepisan dene ingkang angka loro kepengin ngaku dadi putra Janaka ora gampang ora mung waton bisa nyaritakake melawan lelakone Duk nalika lair ning alam padang nanging kudu iso labuh labet kelawan Janaka Priyambada pusaka ngamarta lan pustaka jamus miyang jimat lima sada ilang yen pancen kowe bisa manggihake pusaka mesti bakal ndak aku putra kelawan Arjuna nang yen to kowe ora bisa nemanake pusaka taunana windana kanthi pawadan apa wae aja rumangsa dadi anake Janaka Priyambada anak kok senengane ora ngakoni mesti gawe ngrekasane Priyambada mboten ngaten Koko Prabu supados tumangkar budinipun kinarya pamecut dhateng raosipun Priyambada supados sak mangke upami saged manggihaken pustaka jamus lima sada menapa mboten sami kemawon madhangaken lampanipun para Pandhawa wah muga-muga ora tatu atine anakmu Priyambada Janaka Mar kudu menyang endi nggonku ngupaya kalawan pustaka jamus kliwa sada. Sampeyan iku satriya babaran kayangan lho, Den. Sampeyan iku mboten kaya sebaene titah lair. Ning lair sampeyan iku enten kayangan tun dasare sing gembol. Sampeyan iku mboten kok sak lumrahing menungsa. Sing gembol sampeyan iku dewa kamituwaning kayangan nggih menika Puntrada. Lah ning perkara kaya ngoten kok sampeyan sambat. Lah niku tumrape kula dadi pamecut. Anggen sampeyan duwe niat lan krentek kepengin diakoni putra dening Ndara Janaka. Ampun dianggep Ndara Janaka niku nolak karo sampeyan ning niku dadi panggasah pangungkaling jiwa tumrap putra Janaka. Mangningke cipta sampeyan. Mangresiki ati sampeyan muhung nuwun dhateng panguwasaning Dat Kang Purwengdat. Muga-muga entuk pituduh teng pundi sampeyan ajeng goleki wujuding pustaka jamus miyang jimat kelima sada Ndara. Menika teka wonten satunggiling satria mlebet wonten ing teleng Taman Negari Mantaka Raden panjenengan sinten? Dipun tepangaken. Kula menika nuwun sewu. Satunggiling titah kliyang ngabur kanginan mendung kebaratan ing pundi tapan dunungipun inggih menika. Papan pernaing asal mula bukanipun ing abdi. Panjenengan sinten? Nami kula pun Bambang Priyambada Gusti Ayu. Panjenengan sinten? Batobat, nami kula pun Dewi Mustaka Weni kula menika kadang nata ing Mantaka. Kadangipun Taruna. Kadangipun Taruna sinuwun Prabu Bumiloka. Wonten menapa Raden dene panjenengan rawuh wonten ing Taman Negari Mantaka? Mugi andadosna ing kawuningan Gusti Ayu. Krana menapa ingkang kula padi sakmangke dumunung wonten ing Taman Sari Negari Mantaka. Panjenengan upaya menapa? Wale-wale menapa? Destun temen gesang kula wonten ing alam padang. Ing atasipun kula menika lirairaken wonten ing jagat teka kula badhe ngawawu dhateng Sudarma kula. Ewadene kula mangke dipun paringi utawi kadhawan supados netepi dhateng kewajiban ingkang sakalangkung ngawrat menawi ngantos kula mboten kasembadan mituruti menapa ing dados ngendikanipun tiyang sepuh tan murunga kula mboten badhe dipunaken dening tiyang sepuh kula inggih Sudarma kula monggo nyatanipun menawi kula mboten dipunakeni dening Sudarma kula bebasan wastra lungset mungging sampiran sarah mungging lautan mboten badhe wonten ginanipun kula gesang wonten ing Madyapada. Mula ingkang saking menika menawi mboten saking pambiyantinipun jengandika Sang Dewi. Sakmangke mboten badhe kasembadan panjangkanipun ingkang abdipun priyambadanipun saged winengku putra dening tiyang sepuh kula Sang Dewi. Mula ingkang saking menika
Nyuwun kanthi sanget paduka Gusti Ayu kepareng wami tulungi dhateng jasad kula Gusti Ayu. Eling Atmaja Madukara. Mila datalmu kalamun kebagusane tanpa beda kelawan ingkang Rama. Duwen gadhahi daya kekiyatan ingkang saged nelokaken dhateng manahipun para wanita. Nalika semanten dangu Sang Mustaka Winanggaripun amandeng netraning Sang Priyambrata kedhep tesmak satemah kapandhuk bedoring katresnan luluh penggaling Sang Dewi Mustaka Weni sigrayak ketunggaling Risang Priyambada. Tobat sareng jengandika Raden menika paring dawuh ingkang kathah-kathah lampan Maduka menika upami kula cundhukaken dhateng lampan menika kula ingkang lampahitan murung kula ugi badhe anggrantes kados penggalih panjenengan. Mila saking menika Gusti Ayu kepareng mbebantu dhateng putripun kula. Kula nyuwun kanthi sanget panjenengan paring dawuh kersaken menapa. Mangke menawi kula saged ngaturaken tentu kula badhe ngaturaken. Gusti Ayu, kula kinen ngupaya wujuding pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada. Monggo nyatanipun mapan wonten ing mriki. Mugi pareng ngamaringaken dhateng kula. Menapa ingin dados lintunipun kula sagah anglintoni. Tobat. Kanthi kangge kula ngrupat pustaka Jamus kelima sada menika awrat. Mila lintanipun inggih kedah awrat sami sakbobot kaliyan pustaka Jamus kelima sada. Sakbobotipun kados pundi? Menapa paduka Raden sagah nampi dhateng paswitan kula? Paswitan kados pundi? Tobat. Raden, menika sampun kapandhuk beda ring tresna. Kula mboten badhe serak. Sakawujeng rawuh wonten ing Taman Sari Negari Ngoymoy Mantaka. Wiwit menika kula tumuli nggadahi raos sengsem dhateng jengandika Raden. Kula aturaken pustaka Jamus lima sada nanging kula aturi milujengaken dhateng jiwa raga kula awit menawi kadenengan Kanjeng Kaka Prabu tertentu kula dipun pejahi. Mila tinimbang kula mangke pejah wonten negari Ngoymoy Mantaka kula aturi mboyong dhateng kula. Kula aturi nampi paswitan kula boten kitang dipun dadosaken juru panebah pasarean. Kula nderek Raden, kula janji kan paduka Gusti Mustaka Weni. Ngaturaken manuwun bilih paduka Raden sampun kepareng nampi dhateng kula. Nggih. Lajeng sak mangke maringipun menawi pustaka sampun kula caosaken dhateng jengandika Tanwandi. Nuwun sewu mangke menawi wonten kadenenganipun dening Sinuwun Prabu Bumiloka tartemtu kula badhe dipun pejahi. Mila kula nagih dhateng janjinipun Raden Priyambada. Kula aturi manjing wonten ing Kalpika. Panjenengan badhe kula boyong wonten negari kula. Ingkang Rama mboten nampi dhateng paswitan kula. Panjenengan mboten tinampi paswitanipun dening Kanjeng Rama, ateges Kanjeng Rama ugi mboten nampi paswitanipun ingkang putra pun Priyambada Gusti Ayu. Matur nuwun Raden, matur nuwun. Aneng apa? Mugi andadosna ing kawuningan Gusti kepareng lamun jateng Paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Ya piye? Nalika semanten Gusti Ayu Mustaka wis sampun marang kundur wonten ing Taman Negari Ngoymoy Mantaka. Aku ya wis krungu kabare. Yen to Mustaka wis kelakon ndusta pustaka Jamus Myang Jimat lima sada. Saiki piye, Pak? Mugi andadosna ing kawuningan wonten satunggiling priya ingkang mantun gebang satemah kawasa ngrubuhaken bebeteng jiwa kawanitanipun ingkang rayi. Pustaka Jamus lima sada dipun aturaken dhateng satriya menawa menika kala wau lajeng Sang Dewi Mustaka Weni samangke kaboyong dening satriya menika sinuwun. Wah, dalah. Wah, jan. Lah kok dadi Mustaka Weni kaya ngono iki piye? Petro, sampean kok ngapurancang ngajeng lho. Iya. Aku bakal kandha karo kowe Petro nggih. Nggonku mlayu saka negara iki Ngoymoy Mantaka binujung Prabu Bumiloka. Nggih, lajeng aku titip pusaka Jamus kelima sada. Lah terus panjenengan jendak pundi? Aku tak methuke Prabu Bumiloka. Oh nggih. Aturna marang Punden Pandhawa lan matur yen to Priyambada wis bisa ngrebut pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada Petra. Nggih. Jarine pustaka Jamus lima sada iki sapa sing kedunungan? Apa sing dijangka iso kasembadan, sing digayuh bisa kaleksanan. Monggo dina iki aku nggawa pustaka Jamus lima sada, apa ya tak go lunga apa ya? Tak gone lunga.
Aku engko ning dalan tapa sedhela nyipta njaluk kelawan pustaka Jamus Bima Sada nek pancen dayane ana aku pengin dadi apa-apa mesti kasembatan. Nggih? Heeh, wis esuk. Heeh, wis. Wis ora cacak menang cacak. Mumpung Pandhawa ora padha pirsa, wis ben takokke ya wis luweh sing baku cobane kekuatane pustaka Jamus Bima Sada. Sopo satriya bagus takon marang aku Bambang Priyambada kowe sapa Prabu Bumiloka ayo kowe mboyong adikku Mustakaweni apan bakal tak muktekke ora butuh duwe sedulur turase mungsuh kowe bapakmu kudu tekaning pati mara gage paten ana Priyambada lakon pancangkamu. Dening aku Bumiloka ora bakal kowe bisa macak mungsuh Priyambada Kanjeng Rama kula ingkang sampun saged ngunduraken pustaka Jamus Hyang Jimat Lima Sada Kanjeng Rama. Priyambada ingkang wis pancen mbuktekake ento putra Arjuna. Ya. Dioyak-oyak Wadyabala semono akeh-akeh singkirna mesake bocahe. Ya. Gagah sawa Warawudara kowe sapa Lukadenta ayo negaraku negara Ngimai Mantaka kelangan ratu Gustiku Prabu Bumiloka Seda Dewi Mustakaweni glandang karo menungsa bagus aku belakno wah kelakon penjangkaku njaluk modar cara piye.
buku Pancanaka landhepe pitung penyukur. Durung kerekke godhe kula. Ora metu kok dadak metu. Modal. Wah, tunggal endi? Dangi jagat tuk mungu paneng bocah ing wukir marebak bangsa mirat keneng soroting surya mega lan gunung anggere lakone kok mesti bingung. Ora ketemu ngakal. Wis pokoke anggere paripurna ya Semar. Purnaning gati sura sudira janing kang rat suluh brasta tekaping kulah Darmastuti. Rayung samya makarya, rayung samya pinanggih. Ya Semar pun mboten sah digagas. Kudune rak wonten. Wes pokoke angel ling gawene wangil. Ya Semar, muga-muga slamet sakabeh. Nggih, kula ya wilujeng sedaya ingkang lenggah wonten mriki nggih pinaringono tentrem ayem lan wilujeng ndara.